berseri, kulit putih bersih merah di pipimu. Dia Aisyah, putri Abu Bakar, istri Rasulullah. Sungguh sweet Nabi mencintamu, hingga Nabi minum di bekas bibirmu. Bila marah, Nabi kan bermanja, mencubit hidungnya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis oh sirah kasih cintamu, bukan persis novel mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta ya Aisyah Humaroh, Rasul sayang kasih Rasul cintamu. Quran ajan sak kalimah, lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa salim iman ala Ahmada. Sholli wa salim iman ala Ahmada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Kebacut temelan ger anak turunku, kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam donya, bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana. Sholli wa salim iman ala Ahmada. Sholli wa salim iman ala Ahmada. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah, kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa salim iman ala Ahmada. Sholli wa salim iman ala Ahmada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Kebacut temenan ger anak turunku, kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa
bocah angon penek no bimbing kuwi lunyu-lunyu penek no kanggo baso tetiro kanggo baso tetiro sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji tansah dadi gegarane insani
senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo, sing keri dicokot boyo. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing telatah Jawi, deret tuntunane nabi. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing telatah Jawi, deret tuntunane nabi. Ngaji telan nyuwun marang ridho Gusti, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo, sing keri dicokot boyo. Weruh sira kabeh ing dasar perintah ngaji, kados dawuhipun Kanjeng Nabi, minal mahdi ilal lahdi. Weruh sira kabeh ing dasar perintah ngaji, kados dawuhipun Kanjeng Nabi, minal mahdi ilal lahdi. Nglampahi syariat liwati ngaji, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo, sing keri dicokot boyo. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo, sing keri dicokot boyo.
Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat kudu weteng ingkang luwih. Kaping limo zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembatani. Tombo ati iku limo perkarane. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat kudu weteng ingkang luwih. Kaping limo zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembatani. Obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Yang kedua sholat malam dirikanlah. Yang ketiga berkumpullah dengan orang saleh. Yang keempat perbanyaklah berpuasa. Yang kelima zikir malam perpanjanglah. Salah satunya siapa bisa menjalani. Moga-moga Allah Ta'ala mencukupi. Obat hati ada 5 perkaranya. Yang
ditandur ning kebon agung ana treret tiba nyemplung mbok ira kembange apa turi putih ditandur ning kebon agung ana treret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo manut para kiai wetan kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo golek sangune mati ayo golek sangune mati ayo golek sangune mati tandurane tanduran kembang kembang kenongo ning jero guwa tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso tandurane tanduran kembang kembang kenongo ning jero guwa tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso roda papat rupa menungso roda papat rupa menungso Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti ingsun nglara syairan kelawan
gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebyare donya iri lan meri sugihe tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jemalekake wajib ngaji sakranetane gelandelake iman tauhide bagus sesamu mulya matine bagus sesamu mulya matine kang aran soleh bagus atine kerana mapan sari ilmune takut tarekot lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minulya tanpa tinulis isa diwaca iku wejangan guru waskita den ditancepke ing jero dada den ditancepke ing jero dada kumantel ati lan pikiran merasa ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman kelawan Allah kang maha suci kuduh rangkulan rina lan weni
pinaktir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja dak sia iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goncang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goncang ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji atfatayaji rotal alami ya uhailaju jiwa karomi zaman akhir akeh maksiat atine peteng uripe nekat zaman akhir imane